Ocap kacarita Dok nalika samono Ocap kacarita dok nalika samono salah sawijining patembahan kasuwun dening Sang Kusuma ning Ayu Dewi sangga langit. Aduh. Iya ini banget. Sawijining patembahan kasuwun dening Sang Kusuma ning Ayu Dewi sangga langit. Ingkang dados rebutan raja sewu negara. Minangka raja muda tlatah Ponorogo salah satunggalipun. Muda Gagah Prakoso sing Bharatadja ingkang sekti manghambara ora tegas papak paune mandi sisane gareda. Hai iringan dening Cengkaring para muda kang satus latang puluh papat binangka panjang keping serana Patembayan Raja Kediri. Karisaning dening para muda kang kapimpin dening Sang Manggolyuda. Lumampah karisaning dening para muda anggen iki Cengkaring Prabu Wana Sewardana.
to mit. Begegek ngarepe wong. Lah iki gimana? Bukono sewang dengan gede pantingan sejuluk patih ujung wanong patih yang wujud Allah rupa Allah tumindak ini Allah rupa Allah tumindak oh iya ngetopeng elek ngetopeng dibuka ayo pangke elek oke, ora. Iya, metu kowe iso pedhaan barang ya. Beri tepuk tangan yang meriah, dulur. Ya. Wong bar jare tepuk tangan terus lingguh lho. Nyapa? Ya kowe tepuk tangan terus kan yo joget. Yo sapa arep joget? Loh. Tak cawe joget kowe urung. Lah wis ngono lho. Endi? Bareng-bareng, Mang. Lho ki nang bareng. Kabeh kan pertama ukele kan bareng. Dewe-dewe. Oh, bareng juga dhewe. Heeh, lha nyapa njaluk tepuk tangan terus kan gegek ning pojokan kok watu. Ya kan wis ditepuk tangane mah yo ndang semangat ngono. Ya ya. Lah terus. Oh ya ditabuhi. Maksudnya ya karo ditabuhi awakmu joget teng blak tang tang. Iso ora? Lho, ora apa banter. Ya jajak. Pasno sikilmu. Sageke mah ketek. Oh jarane Allah tanpa rupa wisan. Oh caca, tung dlang, tang ding tang tak de, deng tang, tang tung de. Tak tutu de tung deng tang tang ding tang tak de, deng tang tak de tang blak deng tang. Wah. Dlang. Tung dlang. Oh ya iki lho, tak de tung deng tang ding ngono lho. Dlang tung deng tang ding tang tak de deng tang. Sing sigrak lho, Mit. Sing apik. Pamane mendaki contone Mas Tiro. Ya, Pak no, sikilan iki pas. Lah, jajal begake. Sing apik. Balik kok. Kok elek.
Lah, iki elek, iki elek. Elek. Pas Adit. Dah, set. Hah. Aja. Aja. Elek. Dah, ora. Wong gajah kok ngene lho. Yo rada ngene lho, mripate iki rada ngetne iki rada ngene. Ha. Malah kaya wong pecing lek ngono. Mentelang apa? Mentelang. Malah kero. Malah kero. Tir. Tah, tuntep. Nah. Tah, alah elek iki elek. Elek. Segagah ngono ku lho, segagah ngono ku lho. Patih tenan. Tah, tuntep. Nah, gagah. Tah, patih. Lah kok prajurit. Jaga. Aja. Nah. Tah, tuntep. Malah kaya emban. Elek tenan, Jo. Kenapa cah telu lek apik bareng ya cah. Tua gapat mana jupat. Tah, tuntep. Ah. Dajar. Malah ngene. Yo. Elek tapi iki. Tapi kan kena dikit buli-bulian. Generasi sekarang daya Iki lho mike sitok iki lho nyapet kok dadak. Udur-uduran Jawa rene iki ya. aku tak rokok mikir sitok-sitok ini iki menandakan bahwa sampean iso joget nyekel mikir sale lho. ya Pak ngono mau seneni kok Pak sing apik Ngomong aku ki mung sakjane isin lho aku ki Lah nyapa? Aku ki meh ora budal. Lah nyapa kok isin ora budal Lho ngono lho asine ngendi ngono? Heeh. Pak Yoyo aku ngono to. Anu, ngene buaya ngono to. Heeh. Wah, salah. Ndak yo sing manggung musala kae ngono. Heeh. Wah, iki aku Nyapa? isin lho Pak lah aku isin lho nyapa aku ki ganongan pondok lho, Le. oh Mosok kok kon ganong. rupane koyo Nyapa kowe cah telu ki telonen apa piye kok ngene kabeh iki. ora nek kira Wong sing disombongne pondok lho apa isomu lho nyapa. Kowe ora ngerti aku ning Lirboyo 3 tahun. Lirboyo Kediri ki lho. Kowe iki 3 tahun. Lirboyo 3 tahun. Ning Alfalah Mojo 2 tahun. 2 tahun. Pondok kowe. Ora. Nyapa? Dodo sempol. Ning ngarepe ngono lho aku. Lah mek bako sempol aja omongne 2 tahun 3 tahun. Tapi titik-titik adewe nyuwun sewu ngurmati awake dhewe ning ngarepe musala. Aku mung wadung joget muadep rono tak delok lho ndi wong-wonge. Bae ning kene. Kadung madhep rono. Ngene tak lho ndi wong-wong bae madhep rene. lho kono ya enek lho kuwi madhep rono kan Oh iya, anu rada jurang ngono aja. lah kuwi madhep rono kok nguyuh tibae Lah. Berarti sandinge musala iki adewe kudu iso. heeh Ngono ya aja ya. ya to Kowe iso mesti kowe. Lah aku ngono kan ya aku ora omahku iki soalnya rada kota dadi aku anak band-bandan lah aku. kowe apa Ben-benan jo lah awake dhewe jo ya. Ini lah aku ki ya vokalis kok biyen. apa Vokalis kok. Oh ya vokalis ya kowe? Hah, vokalis iki bagian apa Nyanyi no. nyanyi ning ngarep Heeh lah kowe. aku kabeler Kabeler yo apa? sing tukang ngolor kabel ku lho Pak apa kabeler Operator iki biasane iki. operator lek muter potensio Apa lah ini jenenge? kene kabeler Bener tukang kabeler geret berarti kabel ya. Berarti tak didone sik apa piye lah aku iki? Ya aku vokal. Lah aku basa pae iso lah aku. Kowe apa dir basamu? lah aku Jawa biasane Jawa Oh, aku nyanyi Jawa. Berarti koyo melu campur sari ngono-ngono kuwi. Oh. langgam Lah aku Indonesia ben-benan lah aku kelas C, Mas. C ku ning E minor, baru ning B, baru bablas ning C, Mas. lah kuwi WC malah Ya apa ora apa-apa to. jareke ben-benan paling yo ben anyel Nyak kowe. Ben anyel ben C anyel. manung C Nah mas. Pernah berpikir untuk pergi. tepuk tangan buat Mas Dakoro nggih anu ngapunten kencing manisnya kumat Lah aku lek ditepuki ngono kuwi atur rada semangat kuwi. Dan terlintas hingga suaramu benar Oh penak lho. Penak lho kan lho. C. sempat ingin sudahi sampai di sini.
Ayo semuanya. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Darimu ku tak bisa. Oh, enak banget kok. Darimu Jawa Tin, malah Jawa rene. Jawa malah loncat rono midudono sik aja kalah karo iki kowe. Lah aku. Iki kok Aku yo iso lho. kowe apa paling endi? Aku yo iso vokal lele. Vokal lele iki apa? Aku yo vokal. Apa kowe iki lho vokal apa? Vokal iki hadro. Wah, Vokal hadro. berarti iso kan? yang ia berabi. Alah. Ki Mas, ki. Mas, tak. Berapa Mas? Tak. Oh, ngono. Aku ngono Jaya. Yo, iki sing mburi mesti ngene sing. Ngene Jaya sing mburi ya. Ngene iki vokal. Yo ndak nyanyi nyoba gak mek nyunyep tok ngene mahal titiran nyanyi. Arep musala aja. Kuwi sing nene nonone bakal apa to kuwi jane? Ketoke bakrom es golek. Biasanya melodi iki. None. Lah ngono kuwi lho, Jo. Anu kuwi bakul es krim boles. Itu ana rodok ning ngarep iki. Calon wong kowe iki aja sing-sing kowe iki moden. Yo. Tunggul saiki sing modene ya kowe. Yo Pak. Lho rungokno, mesane aku lek mayat-mayat sing anu kowe iki. Ora tak telke kowe tahu kok nyawu malah. Aja ya, kira aja ya aja. Pakai apa ya? Drama ya, Mas? Gila Mas. Ayo. Tenanan lah iki san. Nggih tepuk tangan, Bu. Kersane semangat. Wuh! Yo! Oh, iki juga sing awalan. Aja. Sik. Hop, Mas. Hop. Lagune kok malah saleho ngene. Ora cocok. Ndak kowe ngono malah gerak-gerak ngene iki jane senam pagi mo piye? Ora sik to kan duwene introne. Engko lek wis mari intro, lagi mlebu ning lagu. Ya wes. Malah koyo leak. Ayo, Cok. Jadah roti. Lelaki mbokmu. Jadah roti. Jadah roti. Enak endi? Enak roti. Kok ngono to? Lah piye? Sejadah roti ku. Kuwi selawatan kuwi lho. Ora iki kaya kuwi lho kira ajeng anu ngono kae lho sing kuwi lho. Coca-Cola bantang. Ngono kuwi ta? Heeh. Ya sing apik ya. Ya liya benabi Tarifin kumu Dumateng para bapak ibu tamu undangan monggo prasmananipun teng wingking langsung. malah kaya prasmanan ngono. Lah kowe pancen ngono malah kok becekan lho. Ya ora ngono kan dudane kowe meng lek aku kowe meng Indonesia lek kowe apa isomu apa dadak iki apa lho, Cok? Heh? Isone apa lho dadak? Iso aku ki sembarang sakjane iso. Lek iki tak dudane atraksine malik-malik ning kene ya iso. Endi jajal? Wis apa urung? Alah urung. Yo ta. Anak muncul ya. Apa?
Oh, krungu kali-kali. Kon tepuk tangan, Dir. Hei! Nyapo iki? Iki lho, dono sing berarti sampean ketawakmu. Oh. Wah, bisa loh. Bisa aku ngono iki. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah. Apunten niki wau wonten kesalahan teknis. Ngene lho, nyatuk sing kliru ki dheke. Ngapa? Wong enek panggon jembar. Mengingat cuaca tadi setelah turun hujan. Ini ada solasi berarti kan licin. Kudune golek sing ndak licin. Kudune iki nang kene lho, Rohe. Sampeyan ki kudune atraksine ning kene iki rono. Kok balik rono. Dadi karuan. Umpama enek insiden ngono langsung nyemplung jurang. Malah dongakne. Oh ya, maksudnya iki kene golek sing kesep ngono lho. Oh. Awas. Hai. Beri tepuk tangan yang meriah. Sebuah atraksi. Salto depan dilanjut salto belakang dari seorang manusia berkepala nyambing. Siapakah dia? Ada Tiro. Saya tahu nyapa mandek. Ya, anak muncul ya. Aku nyapa ora motor sing menjoget. Ya wong lek nyarne iku koyo piye lho Mang? Senting-senting. Emang kayak manusia. Nyarne ben atraksi manusia ngono kok. Atraksi dari seorang manusia. Manusia. Terus iki sing gak demen aku. Berkepala Muni aku Berkepala apa ta, Mojo? berkepala Nyambe oleh muni nyambe. Nyapa lho kowe kira monyet. Nyapa? Lah kowe nyapa kok nesu. Lah sirahmu nyambe apa, Duk? Lah kene kok nyapa kok nesu kowe iki? Lah iya, berarti merasa lek nesu iki ya. Lek nesu berarti kowe ya merasa. Bocah sirahe ora kok nyambe lho jane iki. Koyo aku. ndi? Lek aku nyambe apa dulu jak aku? Leh, Kenapa kok dibeteti bar? beneran medhut dibeleh kena nggih tambul. Pamur. Maksudnya tinggi nangan itu toh, tinggi iki toh, tinggi lawuh. Atraksi. Yo. Jenengmu sapa, Tak? Walah. Celok nang. Hai. Cho. Oh. Api nggih sampeyan nggih. Ayo Mas. Api nggih sampeyan rencak api nggih. Yo. Nggih, ayo semangat. Ojo gemek tiba kok. Lepas. Yo. Ayo nang. Walah. Seto. Walah, iki meng kowe meng gawa iki to, Jo. Layak linggo-linggono bae gawa kowe to. Lah kene wis semayan ayo asisten dek. Ojo mikir, kepidek kok, Dek. Langsung jungkir balik. Sek to. Ora ning ngono iki dadi ora? Ora. Bar gitu. Kayak ngono ki lho, semangat tok Dek iki. Semangat. Ngene iki Menandakan menandakan ngomong kan nyapo? Atraksi to. kowe emang atraksi kabeh ki tepuk tangan ben kowe semangat langsung cul salto rono, malah tepuk tangan rene. Lah tak kira nyemangati iki. Layak iki yo budal layan. Disemangati yo budal ya. Berarti ya semangat tenan Semangat iki. jiwa senine berarti tertancap tenan lek kowe iki. Sampean Nyapo? kabeh wis male-male. Kowe wis auto. Berarti iso minggir ono. Kowe wis auto. Berarti iso sauto. Minggir ono. Kowe yo wis atraksi. Atraksi mah. Sauto. Ya malik mah. Berarti iso sauto. Iso. Minggir ono. Karek ngomongi wayahmu sauto. Jadi kok dadi sing isore nek. Ngono kowe kok. Dadak. Kowe nyapa rono? Heh? Nyapa Kowe rono? wis sauto to? Wis. Berarti iso Salto. sing iso sauto nyisih rono. Rene. Lah kok nyapa rono? Loh, aku ora iso sauto. Lah, Jadi aku sing nang kene. tak kira nek kok bakal melu rene
sautomu ipal sauto ngendi? Kok kene sampe rono. Kowe meng rene. Bintang rene. Nyapa Iki kowe lho. lho? Iki khusus ning desa Pecisan kene iki. Sauto piye? Iki lek aku gelem sauto. Heeh. Mencolot kene. Kowe ngerti? Nyapa? Medhunku kandang bebek ngono lho. Aduh. Aduh menak mendana ning dhuwur kowe. Ngene kowe. Lah kene karo nyeluntek rono. Ayo. Tapi ya ora ngene. Adewe iki ya melu mangayu bagyo. Alhamdulillah. Malam hari ini bisa pentas neng desa Picisan iki dalam rangka tasakuran. Benar. Tasakuran bahwa pohon pelem ini telah berbuah pecut. Ya sik ro neng kene iki lah, wit pelem kok buahe pecut iki ya ning. Ora ning kono. Iki nyatu wae bapak dicantolne ning kono. Oh, Kebek iki meja. Aku kaget banget Iki mengacarane iki lho. Apa? Peresmian Apa? wit iki apa iki cagak iki. Tasakuran dari Ibu Ayasari. Ayasari. Oh, ta Jo. Berarti Syukuran apa Jo iki, Mang? Sunat. Hah? Boyo. napa, Bu? Aku krungu kok ya ngono. Ala patung. Tak krungu. Tasakuran dari Bu Aya. Ayah. Duwe anak. Buaya. Oh, alah. Nah, menika monggo pinarak mriki buaya iki duwe Ora, mesti jiko dompet. ngerti to? Buaya to iki. Bajul. Paring asma Bu Aya. Buaya. Iki duwe anak mestian Jenenge sapa? Rete. Kok krete. Anake buaya. Anaknya bajul. Ora, Bu Ayah ngono. Buaya. Buaya. Buaya weh. Buaya kan tegese. Buaya. Ayah kan tegese kudune kok. Ayah. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa pentas di Desa Picisan. Mugi-mugi didongakne Bu Ayah pinaringan rezeki ingkang kathah, barokah, Seger warasan, Mas. seger warasan, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Pak. Terus loro. Ye. Bareng apa? Ye. Ya Allah, bengi iki ora nyono ora ngira. Penontonnya semene kae. Muga-muga didongakne Bu Ayah ki dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Pokok panggah sakinah mawaddah warahmah. Aku ki ora nyangka-nyangka. Ora nyangka-nyangka. Tibakno buaya ki wonge merongos ning kono lho, Kak. Merongos. Maksud Ora maksud iki ora maksud iki ngalih. Jongos. Stand B ningali ning kono. Alhamdulillah, Mas. terima kasih kepada Terima Bapak kasih. Keamanan. Bapak Keamanan sudah lega nenggani. Tenang, Nggih, tenang. Bu Ayah terima kasih banyak. Semoga Semoga sakinah warahmah. engko malih berpasangan. Nggih, penonton yang hadir didongake muga-muga pinaringan sehat, seger, waras. Allahumma Lancar rezekinipun. Kurang banter. Lancar rezekinipun. Sing Amin. buanter kae mesti tenan utang. Allahumma sholli. Ora ngono ya. Alhamdulillah Mas iki pinaring yo cuacane mendukung. sempat diguyur hujan. Mas Tidak ya menjadi sempat halangan kebelah apapun. ya. Bakul napa Mas? Bakal pelem niki. Wah, niki. anu to bukan udah pelem to. Sing dawet pelem niki. Sing borong iki to pelem. Nggih, pemborong ini. Nggih, alhamdulillah awake dhewe ning kene suka parisuka. Nggih. Joget yo enek. Enek. Atraksi yo enek. Nyanyi yo kudu Wis enek. enek. Heeh. Dadi ade iki yo kudu ndudohne suara emas awake dhewe Ya iya no. Emang kan urung nyanyi kowe. Lho wis, Pak. Oh ya, Oh nggih, siap. siap. Mono. Iki dibisiki. Dibisiki, Mas. Nong. Dibisiki jos iki, Mang. Apa? Iki peleme iki dinyang 150. Yang 150 malan. 150. Orang ngono aja ya. 150 kamangka ki pelemi wonge mek loro lho jane. Iki loro iki. Jabrik karo niku. Kuwi kono nongko. Tewel. Piye Mas Amit? Ya, ayo. Ya. Loh, mek ngono tok ta? Loh. Heeh, atraksi yo, Pak. Sekian terima kasih. Sik enek rambut. Saiki. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun nggih, Buaya. Wis mugi-mugi lancar terus. Mugi-mugi buaya. Yo.